Ayo Pak Sam, bajotke Pak Sam. Wes. Tak. Balik pijet gitu ya. Kipling balik pijet jelas ya. Yo pijet, yo sompek, yo jamu. Oh shit. Kipling ngece, Kipling ngece, ngece, Kipling ngece, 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 Kipling kurang ajar, ngece Pak Joko. Pak Joko, Pak Joko, Pak Joko, Kipling, diwewek, diwewek, diwewek iku awakmu, diwewek, diwewek arek. Ngece Kipling iki ngece iki. Ngece iki. Oh ya. Oh. Kayak jek ento arep balik. Mundak sore, mundak rame. Mas Kobar, piye kabarmu Mas Kobar? Sowi gak ketok metu koyo muta-mutu tok iki. Kok ora nggawa sing enek jagrake ning ndi? Kok ora nggawa sing enek jagrake ning ndi? Oke. Baik Bapak Ibu hadirin, Bapak Ibu tamu undangan dan juga segenap penonton masyarakat Desa Sumberwaru dan sekitarnya. Masih bersama Mliwis Putih Rukun Warga yang berasal dari Cimetuk di bawah pimpinan Bapak Suroto yang siang hari ini bekerja bareng dengan Rani Audio Sound System Enterprise yang berasal dari Jatirejo. Juga tak ucapin terima kasih buat teman-teman YouTuber sing wis bareng-bareng karo jaranan Mliwis Putih. Jan kabeh do teko niki ketok lek gayeng. Baik Bapak Ibu hadirin, kembali ke pagelaran seni jalan campur sari Mliwis Putih Rukun Warga. Guwa Seluman minangka dados jangkeping kandha. Guwa Seluman pinayungan waringin sak kembaran ngrembayong godhonge anuhaken daya peteng dedet lelimengan. Sinten ta ingkang wonten jroning Guwa Seluman? Punika ta warnane para wadya bala ruta denawa ya para wadya bala buta.
maneka-neka wujuding prawadya bala buta. Ana sapean buta sing bedingkreng, ana ing sapucake ngepang, ana sepedhogrok sapucake watu gunung. Pating gro pating galedah untaping para wadya bala ruta denawa. Gro-gro galeah-galeah medal saking jroning guwa Seluman. Oh samapta barisaning wadya bala ruta denawa pating gro pating galetaya tangguh solah perbawane. Para wadya samapta manengker gumarang antaping prawadya sajuru Ayo Pong. Wah. Wayu. Oh. Loh. Oh. Oh ya. Ah. Oh ya. Solololo. Yuk. Oh. Wah.
Lho, wah, ngulon bali ngetan. karyaning pratya Oh ya. Oh ui. Oh yo. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Ya ya ya. Oh ah. Oh ah he ah. Hoi. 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 He yo. Ah. Yo yo. Ya ya. Wah. Hey. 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 Hoi. Oh ya. Loh. Praptaning Sang Maha Prabu Grandong Yaksa. Loh. Ong Tete, Ong Lodra, Kala Raja, Dewaningsun. Jurit. Lah ngono. Beda karo padacang sing diayahi. Biasane ra gawe akik saiki tangane kebek akik tak kandhane. Aku ngerti nerokne kono kae. Nerokne dulure lanang. Masange jurit. Sepisan maneh ngaturke gunge panuwun karo panjenengane Bapak Riyono. Sing wis kersa nimbali seni jaranan campursari mliwis putih rukun warga saka tlatah Cemethuk pimpinane Bapak Surata. Masange jurit. Aja kendhat ing kaprayetan sepisan maneh ndongake mawon Kang Mas Riyono sak keluarga. Sak bubare duwe gawe didongak-dongake akeh rejekine sehat awake dawa umure Allahumma. Mosake jurit ora akeh sing tak kandhake marang kowe. Lermo sak onta bacotke nggonku suka pari suka. Oh ah. Oh ya. Oh ya. Ye. Wah. Loh. Prabu Grandong Yaksa. Sing wis dilakoni lek metune sore biasa gak tau joget. Mergo balik karo gocek endase ning iki mau ora. Ompong biasa semarai ompong biasa. Nah, neng bakwan kono kaya amen iki wayah metu balik gocek endase tak kandhane. Iki mau ora. Tobat. Masange jurit. Uga biwarakna marang tangga desa kene lek duwe gawe aja lali ya, Teh. Nanggap jaranan mliwis putih. Tanggapane murah tur oleh diutang ya mara kene Pak Soto utang ya oleh tak kandhani sone teh sone jelali Rani Audio Sound System Enterprise saka Tlatah Jati Rejo sone apik operatore jek nom-nom dasare ya sik ganteng-ganteng lancing-lancing kok koyoke bacotke dong bacotke
niki wujuding mliwis putih. Ratune ratu sing wis kondhang Prabu Grandong. Sapa sing ora ngerti kondhange Prabu Grandong? Neng Taman Agung dadi dukun. Nyanyi Mbah Gatot tak kandhani. Dadi dukun nyanyi Mbah Gatot. Heeh. Ping bedane lek diceluk wadanane ra gelem nesu. Ayo dong, prapatke dong. Wah, loh. Oh, oh, ah, oh, ah. Tata bahasane cah. Budake kira iki. Loh. Oh, ah, low. Oh, ah, yeah. Okay. Yeah. Oh, ah, yeah. Hoi. Los pokoknya waktunya los oh ya oh oh ya yo oh ya loh, wah, ijek Grandong jalurnya sitok ya, jalur dewe ya kan tidak, ngomongin kancane, piye Bang, asuh.
Bang? Ompong sik rong puas. Bersama Briwes Putih. Pulsane pas entek sayang. Yen tak telepon mangalah mbok medeni. Batune ngedrop batune. Mangkel aku mangadeg. Yen ketodok irungmu mesti tak jiwel, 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 jiwel. Lali janjine kandhane alesane mangke ati sapa wong sing ora kenal kadung dandan kowe ora tetong. Kalem sik, alem sik. Kowe ana ngendi to Mas? Anteni ra teko-teko. Sajane aku yang ngenteni nang kono ndek ingi sajane. Terus Nah, aku liwat tembang sing lor sampean sing kidul. salipan. Nah, makane salipan. Goro-goro Mas sompong iki salipan iki. Heeh, oh sik mumet. Kaya enteng men nyauri. Pacarke ndak? Janjane kowe nek Oh. Lajatmu sangat jayo priyani Adikku sup janganmu Karena kowe gandeng wanita liya. Piye, Pok? Masuk, masuk. Hok ya. Loh. Iya. Hok ya. Oh, piye, Pong? Pong piye?
Wah, golek mungsuh dhewe. Oh. Lho, aja mlayu. Aja mlayu ketiban tanganku sigar merapat sirah. Mati dereng aku. Iki kalau kamu mati tenan kowe. Amuk Sulak Prata Jaya Wrata ngaglah jroning alun-alun mlewis putih kowe minangka senopatine Ngaloka ae kowe lanang aku ya lanang adu ngilmu jaya kawijayan rapalen japa mantramu aja anti ana sing tumpaksuh lena pangendamu candhak sabeke bantala mati dening aku. Wah, rasa sumbar mentak minta lawan. Tentokke panggonan kene. Kowe apa aku sing sirna Margalayu. Maju legane ati. Iki sing tok jal mati kaya kowe Sambata Bapa lawan biyungku. Senopatine Ngaloka Dedya Kala Wahyu Sala saluku tunggal nutupi babahan Nawasanga mandeng pucaking grana nyuwun marang kersane Gusti sing Maha Kuwasa lumantar kembang manca arna ingkang wis rinapalan japa mantra kasawat karo jiwa hanggane Sang Maha Prabu Gandong Yaksa. Ayo, tamakno kaya ngapa wujuding kembang manca warna. Lho. Wah, ayo Bang, piye Bang? Masuk. Los gitu ae. Saya sing mumet grandong kita Mawi Ratno saiki. Bang, kok ora kaya biasae? Ora kaya biasae.
Pong. Bledosno pecutmu, Pong. Pengen krungu bledose pecutmu, Pong. Ayo, Pong. Bledosno. Ah. Oh. Amuk, amuk, amuk. Ayo aja mlayu, Pong. Mati dening aku kelakon. Ayo le, ora loro, grandong le iki grandong, tutune mak lampir. Kena ompong neh. Salah tangkap, Pong, salah tangkap. Korban salah tangkap. Ompong kena korban salah tangkap. Nah, piye iki ditabuhi ra iki? Manut. Wah, rusuh tiba elek becut Jan. Lho, kaya banter ya. Ditung lagi, sak babetan pira ngono lho iki. Ditung lagi. Mari panen buah nang kene gampang. 5.000 ya apa 5.000. Mari panen buah. Piye Pak Slamet ndek mari anu setor sak truk kok. Nek kudu mari adol buah sak truk. Pak Slamet. Aja lali lho ya. Pak Slamet mau lali ye. Lali ye. Aja lali lho ya. Awas nek lali. Mas, Piye janji ki adalah hutang. Lah iya. Mangke tak elekne. Aja lali lah Pak Slamet aku ngono. Mangane tak elekne. Iki bar ta jaranane Mas? Ora. Jaranane wis bar. Sing ngendang genti, anak lanang gendang-gendang, heeh. Wis, apa jare grandong nang kene iki? Grandong iki karo Pak Slamet kan nganu, cek pernah dulur to, manu Pak Samono. Grandong iki karo Pak Slamet iki termasuk dulur. Bapake Grandong karo bapake Pak Slamet iki termasuk ora kenal ngono lho. Pak Slamet lali ye.